Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. وقال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم صدق الله العظيم. Ashabah sa'adah dumateng para kiai, para alim, para ulama, wabil khusus guru kula panjenengan sedaya, panjenengane Ahin al-Fadil al-Karim Kiai al-Hajj Khazinatul Asrar, wabil khusus Ahin al-Fadil al-Karim Kiai Rashidin aparatur kepemerintahan baik tingkat desa maupun kecamatan, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat muslimin muslimat, nahdiyin nahdiyat, ingkang siang niki sami-sami dipun mulyakaken dumateng Allah Subhanahu wa taala, amin. Kangge pertama kali ini pun monggo pada siang ingkang berkah niki kula lan panjenengan sedaya ngaturaken pinten-pinten syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pundi kelawan rahmatela alhamdulillah dinten niki kula lan panjenengan sedaya taksi dipun sukani pinten-pinten waktos malih, taksi dipun sukani pinten-pinten kesempatan malih, ngagem kempal malih, silaturahmi malih, datang setunggalipun majelis ingkang insyaallah badhe saged datengaken pinten-pinten barakah, ma'unah, inayah, hidayah, taufiq saking Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal. Kapinggal ini pun boten sanes lan boten sawon, lan memang niki sampun dadosi setunggalipun kewajiban ngagem kula sedaya selaku umate Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Monggo dinten niki ugi kula lan panjenengan sedaya ngaturaken pinten-pinten selawat kalian salam khususipun dumateng panjenengani Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ingkang pundi poros direk panjenengane Kanjeng Nabi niki sampun kathah nyucuraken rahmatipun saking Gusti Allah taala ngagem kula sedaya hingga alhamdulillah ngantos detik niki, jam niki, dinten niki, khususnya kula ingkang hadir wonten majelis pengaosan niki, insyaallah taksi dipun sukani pinten-pinten ketetapan iman Islam tumateng Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal. Para sederek, para rawuh, para bapak, para ibu ingkang kula hormati, saderenge kula ngobrol sareng kalin jenengan, sak derenge kula ngomong-ngomong kali sampean, penake dinten niki kula tab badhe nyuwun pangapunten riyin bu nggih, badhe nyuwun pangapunten riyin panggih. Lados pundi sih Mas kok dereng ngobrol, dereng ngomong, namung kok Mas Faris pun nyuwun pangapunten. Nggih sebab bingkang nomor pertami poros derek dinten niki-niki nek diukur kali kondisi kesehatan kulo, nyuwun sewu kulo niki taksi ngantuk sangat niki poros diri. Sebab teng wulan-wulan katos ngeten niki tiang katos macam kulo, tiang katos macam Kiai Khazin, tiang katos macam Kiai Rosidin niki ditugasi kali Gusti Allah taala ken ngomongi wong sejagat mengkerat kawit mulai pucuke kulon ngantos pucuke wetan, pucuke lor ngantos pucuke kidul, ngantos praktis kulon ini wapros direk dalam waktu
waktu kawan dinten niki kulo niki dereng sempat leren. Kawit mulai kulo ngisi pengawasan wonten dateng Tangerang Banten. Saking Tangerang kulo langsung terbang wonten NTB. Saking NTB kulo wonten Kalimantan, dumugi Kalimantan kulo langsung masuk studio TVRI waundalu acara live doa bersama untuk bangsa. Saking Jakarta kulo dumugi dalem niku wau jam 6 esuk. Durung sempat raup, durung sempat adus, nyong mudun mobil HP nyong wis muni. Sing sapa sing wong kene. Bare jare ngomongnya kaya kiye, "Gus, wis tangi apa urung, Gus?" jare kaya kowe. Jare nyong ngomongke wong Tegal ngece meneng nyong ye. Ya masa ya anak kiai subuhe kawanan. Nggih napa mboten? Angger wis tangi ndang mrenea, kiye wonge wis padha ngenteni. Akhirnya kula saking dalem niku wau jam 7 mung slonjoran sekedap bladas mriki alhamdulillah saged sowan pinanggih kali Yai Khozin teng dalan mboten enten halangan napa-napa. Alhamdulillah. Para sederek, Yai Khozin niki kanca kula. Piyambake adalah wakil sekjen pimpinan pusat Rijalul Ansor GP Ansor. Dados Ansor niku gadah badan semi otonom kali. Sing pertami namine Banser, bergerak di bidang kepanduan. Sing kaping kalih namine Rijalul Ansor. Rijalul Ansor niki badan semi otonome GP Ansor sing disediakna ngangge nampung putra-putrone kiai. Ketuane diantarane putune Mbah Wahab Hasbullah Gus Aam saking Jombang. Diantara ketua maline kula sekjenipun Gus Mahmud, wakil sekjenipun panjenengane Yai Khazinatul Asrar. Mila nyuwun didongake mugi-mugi kula yai kalih Yai Khazin niki saged nampi amanat para kiai lan para ulama di dalam rangka mensyiarkan Jam'iyah Nahdlatul. Niku sing nomor kali. Sing nomor berikutnya para sederek kula badhe nyuwun teng tukang sound system. Pundi tukang sound system niki? Mas, ehone cilik iki, Mas. Wis. Sing kaya mau-mau kae. Setelan awal. Wis. Wis meneng aja di otak-atik bae. Kaya kelemahannya tukang sound system kue kaya kue pak mentang-mentang kiai ngomongnya urung seru urung banter kue diotak-atik. Padahal orang usah diotak-atik kue yang banter dewek gini apa mboten? Wong ora ana wong ngaji langsung ngegas kue ora ana. Apen-apennya ya alon disit gini apa mboten? Terus mengko langsung ngegas ciliki maning mas ehone mas. Wis meneng sampean tangane. Wis turu begin sampean. Wani kotak-katik pisan maning balik pengajian keprukinan nyong gitu. Alhamdulillah. Sing nomor 3 para sederek kula tak tanglet. Niki dusune namine napa niki Yai? Bandengan. Teng Bandengan niku nek ngaos siang biasanya ngantos jam pinten? Hah? Jam senunggal. Nyonge wayang apa pimen bu nah kalau tak tanggle teng ibu-ibu mawon bapak-bapak tau orang anak sing jujur bu bu ibu-ibu seneng sing cintek napa sing dawa seneng sing cintek apa sing dawa dawa seneng sing dawa jare pak weh. Ya berarti jenenge ibu-ibu kiye normal alhamdulillah. Para sederek, para rawuh, para bapak, para ibu ingkang kula hormati. Sederhana mawon. Dinten niki kula kempal teng mriki di dalam rangka kula sami milet mensyukuri. Wontene tasyakkur khaul kagem masyarakat Bandengan ingkang taksi wonten lan ingkang sampun boten enten.
intine kula wong awam wontene momentum haul niki pun lah mboten usah bingung-bingung. Intine kula wong awam wontene momentum haul niki monggo dipun dadosaken dhateng kula kabeh ngagem meningkatkan kembali rasa ukhuwah Islamiyah kula kelawan sami-sami gandul wonten dakwane para kiai lan para ulama. Nggih napa mboten? Wis kaya kowe bae. Mau Kiai Rosidin rangaken sing A nganti Z luar biasa. Mila dongakaken kiai-kiai nom muga-muga umure dawa. Amin. Nganti dina kiamat. Mengko wong wis mati kabeh kari Kiai Rosidin tok dheweke. Kala-kala matine ora dikubur. Lah wong ora ana sing gotonge sih. Naudzubillah min. Wis melu ning nasihate Kiai Rosidin. Melu ning nasihate Kiai Khosin, penak kuripe. Sebab zaman sekiye-kiye meturute Imam Ghazali niku leres para sederek. Jare Imam Ghazali ngomongaken bakal teka waktune ning endi manusa kiye ngingkari para kiai lan para ulama. Lan di saat manusane niki ngingkari kiai lan ulama, di saat itu pula kehancuran akan datang di tengah-tengah masyarakat Islam. Zaman seniki niki pun kebukti. Buktine nopo? Buktine wong zaman sekiye-kiye wis ora ana sing ngormati kiai. Termasuk wong bandengan. Ngaku apa ngaku? Wis gari ngaku bae wong potongane bae kaya kowe kabeh. Wong bandengan iki wis ora ana sing ngormati kiai. Buktine nopo, Gus? Buktine wong bandengan luwi wani ngregani larang manuk beo dibanding kiai. Lah manuk beo fasih ora. Ngerti ora. Timbange kur bisa niru assalamualaikum. Assalamualaikum. Wong bandengan nang pasar manuk parke stasiun kae wani ngregani 2 juta. Nggih napa mboten? Bareng kiai ngaji nang pesantren, ngaji nang masjid, maca kitab selempir nganti cangkem bekiye meniren. Balik-balik 7.500. Wis 7.500 ditambah sendale ilang pisah. Nggih napa mboten? Kedinake berarti jenenge panitia kiye ngadil. Sing diwedangi ora sing jagong kene tok. Nyonge ya diwedangi kowe. Mung ning endi panitia pengajian kowe pada judule kiai mesti banyu putih padahal nyong ya doyan banyu jeruk ya doyan nyong. Kenang buntet aqua semene iki 3.500. Larutane 4.000. Berarti jumlahe 7.500. Nyong tak gampang bae. Mengko angker balik amplope nyong kurang 7.500 berarti kiye iki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Padahal cetok daune Kanjeng Nabi para sederek jare Kanjeng Nabi dawuh laulal ulama lakanan nasu kal bahaim. Jare Kanjeng Nabi angger nang dunia ke wis ora ana kiai lan ulama maka menusa kowe uripe bakal kaya hayawan. Wong lagi asyake kiai bari ulama pe wong karo sakula karo sampean ke uripe pengene maksiat tok. Apa maning angger ora ana kiai lan ulama. Daune Kanjeng Nabi cetok mautul alim mautul alam. Wafate kiai
wafate ulama, meniko kiamate dunia, rusake dunia, alias matine dunia. Leres napa mboten? Leres napa mboten? Angger bupati mati, gampang oleh gantine. Wong urung mati besi ngenteni wis ana 10. Camat mati gampang oleh digantine. Wong urung mati besi ngenteni wis ana 8. Lurah. Lurah. Lo lurah pisan semene iki napa niki kecil sampean sing ngomong udu nyong kowe pak lurah bupati mati gampang ngolet gantine gubernur mati gampang ngolet gantine presiden mati gampang ngolet gantine tapi angger kiai ulama wafat sapa sing bisa ngolet gantine susah napa susah susah napa susah susah wong ajamaning kowe kiai ajamaning kowe ulama bu lagi imam tajuk bae kae imam napa? Jenengan ngertos tajuk napa mboten? Tajuk niku musala. Musala kowe langgar. Nggih napa mboten? Imam tajuk berarti imam musol. Imam lang. Imam langgar. Mati mati kue angel ngulet digantine sekali neolih ora petak wisuonge tua adang nan langgar angsale malah salah paham bisa Allahu Akbar Allahu Somad Allah. Wis adzan be angsale salah paham malah nekat ngimami sembayang pisan. Macaina atina mutar-muter ora rampung-rampung. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fashalli lirabbika wanhar. Inna a'tainakal kautsar. Fashalli lirabbika wanhar. Inna inna makmum miring tengene dasar makmume makmum goblok sing penting sholat enggal rampung akhirnya nopo berisiki marang imame jare ngomonge innalillahi innalillahi si ustadz dasar ustadz goblok maning pada karo makmume sing penting sholat tenggal rampung akhirnya nopo aspirasine makmum ditampung diterasakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sing luwi goblok maning makmum miring kiwe kaya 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 sing bandengan ye orang apa-apa, orang apa-apa ujuk-ujuk amin makmum karo imam pada gobloge na'udzubillah min wis mene bewis ya eh terus apa terus penak beras terus-terus ongkos burung jelas terus mogane mumpung masih akeh kiai mumpung esih akeh ulama wis
nyong kabeh yo pada gandulan marang dakwane kiai lan ula. Niki penting poros dere. Napa mali kalau kita bicara di dalam wilayah carane wong Yahudi ngancurakan kula wong Islam poros dere. 13 negara Timur Tengah kalah marang negara saupil jenenge Israel Yahudi. Saudi Arabia kelawan kewahabiane entek. Tunisia entek. Mesir entek. Libya entek. Syria entek. Indonesia target berikutnya. Apa sampean melotot? Ora usah melotot, Pak. Biasa baik gen. Ya maklumi baik Pak nyong ki anger ngaji urung dipai maem ki kaya kiye. Nyong mung waon nyong teka banyu putih maning banyu. Alhamdulillah. Kula niku nate diutus kali pengurus besar Jam'iyah Nahdlatul Ulama untuk mengadakan penelitian radikalisme Islam transnasional. Dumugi India poros dene. Mung bentene napa? Bentene wong Yahudi dereng wantun dumugi langsung teng Indonesia. Kenapa? Karena akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah sing diusung lan didakwake kali poro kiai lan poro ulama NU di Indonesia kuat. Dengan konsep tasamuhnya, dengan konsep tawasudnya, dengan konsep tawazunnya, niki sing dameli wong Yahudi niku wedos teng Islam Indonesia, khususnya Islam NU. Sing kaping kali wong Yahudi dereng wantun tumugi langsung teng Indonesia, karena teng Indonesia niki taksi kathah kiai sing ikhlas ngopeni pesantren. Ikhlas ngopeni majlis taklimi. Ikhlas ngajarakan alif bata marang masyarakat. Sehingga kaderisasi Islam di Indonesia niki mboten melulu ditempuh melalui jalur formal pendidikan, tetapi juga dengan sentuhan sosial kemasyarakatan. Lan niku dilakoni kalih para kiyaine kula sing ikhlas. Sehingga ping tiga wong Yahudi dereng wantun tumuki langsung teng Indonesia. Kenapa? Karena di Indonesia taksi kathah pemimpin pemerintah sing peduli datang pembangunan agama masyarakatnya, peduli datang pembangunan akhlak moral masyarakatnya. Niki porosnya. Tapi bukan berarti wong Yahudi wedos lajeng wong Yahudi kok mung mindel mawon, mboten poros dere. Wong Yahudi terus mencari cara bagaimana caranya agar Islam di Indonesia niki hancur. Wong Yahudi weruh basis Islam ning Indonesia kuwe siji anane ning NU. Loro nang pesantren. Telu ning majelis taklim. Pimpinane jenenge sapa? Kiai lan ulama. Mogane jari wong Yahudi kangge ngancuraken Islam di Indonesia, pertama sing kudu dihancuraken NU. Pimpinane NU, kiai lan ulama. Mogane jari wong Yahudi kanggo ngancuraken NU, endah Islam hancur ning Indonesia, cara pertama adohna masyarakat karo kiai lan ulamane. Adohna masyarakat karo pesantrene. Adohna masyarakat karo majelis taklime. Endah apa? Endah wong Indonesia kaya goblok kelawan agamane. Yen goblok kelawan agamane gampang dipengsolakne. Angger masyarakat iki wis adoh karo kiai ini, adoh karo ulamane, adoh karo pesantrene, adoh karo majelis taklime, manjing cara sing nomor loro apa? Perbanyak aliran sesat di Indonesia. Kebukti napa mboten? Kebukti napa mboten? Zaman reformasi ujug-ujug teng Indonesia kathah
aliran sing boten karu-karuan. Nggih napa mboten? Pertama reformasi enten aliran jenenge aliran Islam murni. Sing angger salat Isya kiye 30 wong wadon, 30 wong lanang pragat salat listrike dipateni terus nubruk soli-olie. Nyong monek garap melu nyong mung keburu bubar disit jare nyong ngomong ya aliran cocok men nggih kanggo Kiai Nom nggih jare nyong na'udzubillah min. Pertengahan reformasi enten malih aliran jenenge aliran Islam murni pusate wonten Brebes nabiye jenenge Tukimin. Nabi jenenge Tukimin, Pak. Tukang baso ngaku dadi nabi jenenge Tuki. Jarene ngomong, masa nabi jenenge Tukimin. Ya ora kepenak ya. Terutama nang selawatane. Kaya mau sih karo diketimpringi genjring, masa sallu ala Tukimin. Ya ora penak. Na'udzubillah min. Dereng malih melalui budaya, sosial, politik, ekonomi dan pendidikan poros diri. Ucuk-ucuk nang Indonesia kata tiang ngaku dados nabi. Nggih napa mboten? Sing masyhur jenenge Ahmad Musadek. Pelatih bulu tangkis ngaku dadi nabi. Angsal wahyu saking Bogor. Jare nyong ngomong wong tanang Bogor angsel tales Bogor apa nggih? Belum selesai Musadek mlebet mali rekayasa wong Yahudi. Melalui satu organisasi LSM-nya yang ada di Melbourne, Australia, organisasi Yahudi niki mengucurkan dana 5,5 triliun dalam satu tahun kangge ngrusak Islam teng Indonesia. Dengan berbagai macam cara, dari mulai ngaku dadi nabi ngantos enten tiyang ngaku dadi nabi Taurat mung wani-wani ngrubah syariate salat. Sapa jenenge? Jenenge Kiai Roy. Salate ngangge bahasa Indonesia apa? Disangka sholat kue kabeh bisa di bahasa Indonesia. Nak, nganti sholat nganggo bahasa Indonesia. Padahal sing kelebet rukune sholat menika qiraatul Fatihah. Nah, qiraatul Fatihah sing dimaksud teng mriki niki sing Qurani. Yen bahasane diganti bahasa Indonesia berarti Fatihah pun boten Qurani malih, niki boten sah. Disangka kabeh bisa di bahasa Indonesia. Nak, nganti sholat nganggo bahasa Indonesia. Padahal sholat nganggo bahasa Indonesia lucu. Semasjid rame sing dadi imam wong buntet pesantren Cirebon bahasane Jawa koek. Takbiratul ihrome Gusti Allah gede pisan cah. Na'udzubillah min. Belum selesai yang namanya Kiai Roy, masuk lagi giliran wong wadon gawe gara-gara nopo ora tanggung-tanggung sing diaku du nabi tapi malaikat Jibril. Siapa kayak jenenge sama Lia Edan wadon-wadon ngaku dadi malaikat Jib akhirnya ditangkep nang pole. Mogane jarine ngomong polisi sealam dunia sing paling pentolan nemen paling top marko top mung polisi Indonesia tok. Bisa nangkep malaikat Jibril. Kula niku nate bakdane ngaos teng Jakarta, wangsule kula mampir wonten ITC Cempaka Mas Jakarta. Lagi penak-penake kula ngadekke jare satpame ngomong kaya kiye. Pak, minggir Pak, minggir. Ada apa Pak Satpam? Malaikat Jibril
mau lewat. Tak tonggon-tonggoni ora welu jebole sapa silia edan kue. Tak kintil sengguri ora weru mlebune mendi supermarket. Lagi nopo Gus? Nyuwun mangapunten nggih. Lagi mili kutang. Masa malaikat Jibril ngangge kutang? Engke jare Quran pe jare Quran, ke sewiwine malaikat Jibril ki ambane sewu dunya, sewiwine tok. Saiki pikir nangger malaikat Jibril nganggo kutang. Bisa-bisa bahan setegal ki entek kabeh. Mendi papane Pak diborong, sing nganggo apa jare nganggo gawe kutange malaikat Jibril. Na'udzubillah min. Belum selesai soal itu, masuk lagi. Giliran masuknya organisasi-organisasi sing mengatasnamakan dheweke Islam, tapi nyatane ngrusak nang kuripane wong Islam, terutama ngrusak wong NU. Organisasi niki dalam taraf internasional namine ISIS, dalam taraf lokal kathah afiliasi ini. Ciri-cirine dos pundi Gus? Gampang. Pokoke yen anak organisasi ngakuwe Islam tapi senenge ngapir-ngapir nang wong Islam liyan, senenge bid'ah-bid'ah nang ibadane wong Islam liyan, senenge nyalah-nyalah nang wong Islam liyan, kuwe organisasi ini. Ket gaweane wong Yahudi, Pak. Terutama kula wong NU. Sing senenge tahlilan, sing senenge rajaban, sing senenge muludan, sing senenge khaulan, sing senenge solawatan, sing senenge maulid berjanjian, maulid dibakian, dibid'ah-bid'ahna, diharam-haramna, dikapir-kapirna. Jare ngomongnya, apa kue tahlilan? Bid'ah haram. Tak jawab kali kula kok disit raimu ki aja wani-wani ngaramna tahlilan disit. Saiki nyong takon angger tuli tahlilane diharamna terus mengko kiai kerjane Mulodan rajaban bid'ah haram. Jawab malih kali kula raimu wani ngaramna mulut dan karo rajaban suka gelut bae karo nyong. Jare kanca kula takon, "Sinapa Gus? Ya nyong sing paling dirugi kena kowe nyong." Rugine napa Gus? Yang kerana ana mulut dan karo rajaban mengko ora ana sing ngundang nyong goblok. Jare. Gini nama mboten? Niki sing hadir teng mriki seneng mulut dan sedaya niki? Seneng rajaban? Seneng tahlilan? Seneng solawatan? Seneng kholan? Berarti CS kali kula. Cek. Ibu-ibu seneng tahlilan, kula seneng tahlilan, bapak-bapak seneng rajaban, kula seneng rajaban, ibu-ibu seneng muludan, kula seneng muludan, bapak-bapak ibu-ibu seneng kholan, kula seneng kholan. Cek. CS. Mogane karena CS dina kiye nyong ngaji nang kene ora dipae duit ora apa-apa. Ikhlas. Alhamdulillah, alhamdulillah. Eh pancen potongan kaya kiye senenge mung gratisan tok ye. Mugane kula ngomong karena CS dinake nyong ngaji nang kene ora dipe duit ora apa-apa ikhlas sing pojok karena sing ngomong alhamdulillah. Tapi nyong tau ora goro saestu jenenge gecek CS mugane ikhlas.
Kini ngiri orang nanas yang percaya kaya. Tenan pak, saes tu jenenge gece CS mogane ikhlas. Kulone sing ikhlas kulone. Mengko sing ngamuk bojone kula. Wis kaya kaya bewes. Kula tak jujur teng jenengan Bu nggih. Bu. Bu. Angsal napa mboten kula jujur? Angsal napa mboten? Pak. Pak. Angsal kula jujur. Kaya jujur kaya kaya wong Bandengan, terus terang nggih. Sing jenenge Nyong kiye sering tukaran karo istri gara-gara amplop kue sering. Temenan terutama kertas dundang ning pesantren tes ngaji nang kaulan kaya kiye kiye biasane kulo wangsul teng dalem kulo langsung ditangleti kali istri kulo jari istri kulo ngomong mas amplopen di mas amplope jari kaya jari kulo ngomong orang anak dek udah sampe ngaji ngenti sih mas ning kholan terus pesantren terus madrasah dadi pimen mas ya wis ikhlas-ikhlasan baik jari jawab istri kulo dos bundi jari istri kulo jawab kaya kaya apa ya wong kue bisa warek nganggo ikhlas mas jari. Terus terang mawon jenenge kula niki sering tukaran kali istri gara-gara amplop niku sering. Mogane daripada mangke siang kula wangsul teng dalem tukaran kali istri gara-gara amplop. Dinten niki panitia mboten ngamplopi kula suka panitiane bewe sing tekep ruki nang. Guyon guyon gu gu jenengan ngertos guyon napa mboten napa guyon niku guyon niku gluwean bahasa Indonesia bercanda nggih napa mboten sebab ngoten niku mboten pareng nggih napa mboten masa kiai ngaji njaluk duit ora oleh mboten pak pareng sebab kiai ngaji njaluk duit dosa kiai ngaji njaluk duit dosa tapi luwi dosa maning anggerana wong ngundang kiai dikon ngaji bali ke ora diongkosi kiai luwi dosa maning kiai. Nggih napa mboten? Mogane mangga para sedherek lawan acara hall dinten niki kangge kula wong awam wis tekadaken niat wonten manah kula sedaya melu gandulan ning kiai lan para ulama. Melu ning perjuangane kiai lan para ulama. Teng mriki enten pondoke Kiai Khosim. Diramekna dibantu Kiai Khosine. Dibantu pondok pesantrene. Yuk bismillahirrahmanirrahim. Jaga tali persatuan lan kesatuane bagusi tali bebatiran lan seseduluranane kula lan panjenengan kabeh balik berjuang kangge agama bangsa lan negarane insyaallah selamat dunya lan akhirate amin amin. Kiai niku kangge solusine kula para sedherek Kiai Khosim buka pesantren teng mriki nampa masyaallah luar biasa nulung jenengan sebab kalau menurut teori ini agama tanggung jawab didik anak ini tanggung jawab ibu-ibu yen bapak-bapak ini tanggung jawab yang guleti duit sing akeh mogane angger nang Bandengan anak bocah umur 8 tahun orang bisa maca Quran ke kudune sing dikaploki pertama ke man ini
sewalike angger nang bandengan kiye anak bocah umur 8 tahun ngajine sregep maca Qur'ane penak tapi uripes gering tok. Lah kiye tempe gentenan bapake sing kudu dikaploki ye. Sebab merujuk agama hakikatin didik anak niki tanggung jawab ibu-ibu. Mila daune Kanjeng Nabi al-um madrasatul aulad sing jenenge ibu ki madrasane anak. Lah nang wong wadon kari jaman sekiye hadise Kanjeng Nabi sing kaya kiye-kiye pak ditentang-tentang. Jere ngomongi Islam ki agama sing ora adil. Ora adile ngapa? Masa tugas didik anak kowe mung dibebanan ning ibu-ibu tok. Apan sing jenenge anak kowe tanggung jawabe bapake karo manene wong gawene bayi bareng-bareng. Oleh wanita karir zaman seniki tanggung jawab mendidik anak dilimpahkan kepada ibu-ibu niki disangkane beban padahal sanes beban tapi keistimewaan artine mboten semata-mata Islam memberikan tanggung jawab mendidik anak niki datang ibu-ibu karena Islam niku ning yen Gusti Allah niku nyukani pinten-pinten kelebihan datang ibu-ibu sing boten enten teng bapak-bapak. Napa diantarane? Diantarane jare Imam Abdul Ma'arif ndawukaken bahwa keunggulane wong wadon dibanding wong lanang, wong wadon kuwi duweni nilai psikologi pendidikan sing langkung ageng tinimbang bapak-bapak. Yen ini dipergunakan dan sanggup menciptakan generasi Islam yang bisa dipertanggungjawabkan secara keilmuannya, bisa ditanggungjawabkan secara keimanannya, maka ibu-ibu derajate bakal diangkat 3 tingkat di atas bapak-bapak. Mogane ana lagune. Jare lagune. Ibu kaulah wanita yang derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung lagi. Niki berarti jenenge brojol ceprot angger kayake berarti sing ganjen kowe bapak. Mogane wis, Bu. Sampean angel didik anake sampean karena keterbatasan kemampuane sampean Kiai Khosin damelaken pesantren. Endah sampean kiye bisa lepas dari tanggung jawab pendidikan agama sing dituntutaken dateng Gusti Allah Taala dateng awake sampean. Sampean ora mampu titip nang karo Kiai Khosin. Penak. Sampean kari ongkang-ongkang ning omah 3 taun anake dadi wong pinter agama. Leres napa mboten? Leres napa mboten? Pondok niku solusi sampean duwe anak 3 lanang kabeh. Kula takon sedina sampean tukaran karo anak ping pira, Bu? Hah? Esuk tangi turu, tuk. Awan pragat sekolah tuka. Sore tuka. Bengi garep turu tuka. Tukaran ping papat bareng anake 3 papat ping 3 coba anggere anake sampean ki dipondok nah sampean ora bakal tukaran maning karo anake sampean sebab anake sampean tukarane ngalih karo ustade ning pondok nggih napa mboten pondok adalah solusi milo saking niku para sederek peringkang kula hormati monggo khidmah datang perjuangannya para kailan para ulama ngandol datang perjuangannya para kailan para ulama ramekna pondok pesantrene ramekna majlis taklime ramekna pengajiane insyaallah kelolaan panjenengan kabeh bakal selamat dunia lan akhirate amin ya rabbal alamin ala hadhihi niyah wa likullin niyatin salihah thumma ila hadratin nabiyil mustafa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi syai'un lillahi lahumul fatiha. A'udhu.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdasy syakirin, hamdadz dzakirin, hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat. Wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayat wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa sihhatan fil badan wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqan wa nahnu 'abiduka riqqan wa anta lam tazal li dhalika ahla. Allahumma ya muyassira kulli 'asir wa ya jabira kulli kathir wa ya sahiba kulli farid wa ya mughniya kulli fakir wa ya muqawiya kulli dha'if wa ya ma'manna kulli mahif. Yassir 'alaina kulli 'asir, yassir 'alaina kulli 'asir, yassir 'alaina kulli 'asir. Fataysirul 'asir 'alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju ilal bayani wat tafsir. Hajatuna ilaika kathir, hajatuna ilaika kathir, hajatuna ilaika kathir. Wa anta alimun biha wa basir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wasalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Poros terek para ingkang kula hormati mekaten ingkang sakit kula sampeaken mugi-mugi enten manfaat lan barokah. Sederengipun kula matur kathah sembah pangapunten lan ngaturaken kathah matur kesuwun. Wa akhiru da'wana wa da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Wallahu almuwafiq ila aqwamit tariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin hadirat kaum muslim muslimat yang dirahmati Allah. Singkari coklat doyo, singkari coklat doyo, singkari coklat doyo, singkari di coklat doyo, singkari coklat doyo, singkari coklat doyo, singkari coklat doyo, singkari di coklat doyo. Nono siro kabeh nari kone poro ali nyambung berjuang ing telatan Jawi deret tuntunane Nabi. Oh ngerti nono siro kabeh nono siro kabeh nari poro ali nyambung berjuang ing telatan Jawi deret tuntunane Nabi. Aji dalan duan marang ridone Gusti wong mome seneng ing aji. Sing keri coklat koyo sing keri coklat koyo sing keri coklat koyo sing keri di coklat koyo sing keri coklat koyo coklat boyo singkeri di coklat boyo ruho siro kabeh dasar perintah kaji kados jauhi bonan kanjeng Nabi minal mati ilal ladi. Ruho siro kabeh dasar perintah kaji kados jauhi bonan kanjeng Nabi minal mati ilal ladi. Lampahi syariat lewati ngaji wong mukmin seneng ngaji. Singkeri coklat koyo singkeri coklat koyo singkeri coklat koyo singkeri di coklat koyo singkeri
cokot boyo sing